Sambung nduk niken Salindri Mas TB karo Cak Meri. Siap Pak Kakok. Ah. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat. Getok ya Pak. Getok. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa nduk? Cahayu. Getok, getok. Oh gedok. Ya. Rock and roll Mani? Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya sekali. aman? Iya iya iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggorok. Kita di bawah saja karena Oke. Oke, di oke. atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati Nduk. Saya kulina di bawah. Ah. Ya. Besok langsung kemana nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Masya Allah. Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kalau derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Getok ya Mbak Niken? Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngene kuwi lho. Piye? Lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igin. Stok mirip Tapi pasaran. versi muda. Ya. Ora. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Nang git iku git. Bagus sih we Git. Gus Idam. Getok Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Oke. Iya. Aman? Aman. Aman. Oke. Kalau enak kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, full gamelan. Ya, full gamelan ya. Jadi, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange le, coba Gus. Nat anu ora pas lho ki buatmu karo ora pas. Sore-sore padalan, ayo konco dodolan. Rene-rene Getok. asale saka telan. Moto ngantuk. Iku tandane apa? Getok Nduk. Asale saka telan. Yen rapet Nduk. Hatiku rada gelap. Yang kedua, rock and roll. Sore
motonganku Kuwi tembane apa? Allah gedhong Asale saka telam. yen rapet Hatiku dadi gelap. Oh, jangan kadang janjimu satu Tepuk tangan Tepuk buat tangan, Niken tepuk tangan. Salindri. Niken Salindri. Luar aman biasa. ya aman ya Aman-aman. aman Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak nek ada nyuwun. masalah, Pak. Sudah ada enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas. Profesional. Harus Nah, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. loro nek ning oman itu panggungi los ini Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin geris. Barek munggah panggung ngadep debok ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. lah niku Pak Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. niku Pak Profesional. Mas yo wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban ya panggah profesional. ah ngono Pak Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Pak, Seni Bos. itu mahal. Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. opo nek tegelan ora tak garis Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? Apa? apa Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. oh Oke, gerajakan Bapak. Gubuk Asmoro, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. kondisi lagi gacor ketua Pak kanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? apa ndak Oh, iki Pak. Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi tarik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisian men. Ah. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Yo, coba kaya ngomong. DJ Laras Indonesia cantiknya Niken Salindri Bersama JR Audio. Coro Audio. ya pegang kok ayo pegang kok yuk Isane yo ngawak yo. isane mau ngawak
Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya, pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lek omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti wi aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ana dulerku wae. Begini Pak. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngadeg sik Sanju. Ngadeg Wah, sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, Ji ya. ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke, lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Salim. Kira lek Akbar Niken lek. Tak kangkoe buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Alah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Ya. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nah iki lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi iki lho, ayo. Apa? Lho, gonceng nomalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan butuh to lek dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Bokongan. Aku kekurangan delok to iki lho. Ora rambut. Ora lo keluyan. Sampeyan sakit to. Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning tipi-tipi ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo, Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk, kaya ngapa? Yuk.
Paksi. Lene jaran peceng le. Samboyo siaga. Yo. Ya. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, Pagu Kediri. Aja lali babale. Seblak nih. Yo. Celeng nyusul. Halo. Yo. Po.
Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon. Wayang wong. Nggih. Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku